Paman Patih Notoyudo. Piye dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati Purbojati? Manggih Rarejo suwaniraning ngarsan ingsun. Inggih awit pangestu dalem lampah kula mboten wonten alangan setunggal menapa, namung sungkem kula konjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Adipati. Sungkem pangabektiniro ingsun tampa kosok baleni. Pangestuku tampan ana Kakang Patih. Inggih sanget anggen kula mundi. Tumenggung Notopati lan sakabehing para prajurit sing padha sebo ana ing biswan iki. Disekecano anggon mulungguh. Nimbok Ratu wis kepareng derek tinangkil sowan ana ing ngarsaning sun. Kepiye anggonmu noto para emban? Kang Mas Adipati, awit pangestunan dalem, jejiban ingkang dumawah dumateng kula sampun kula estokaken. Para abdi sami suyut anggenipun nyambut damel. Anggen kula nggulur wentah putra nandalem setunggal pun Candrawati menika ugi mboten wonten ingkang sisip, malah keporo wiwit alit ngantos akhir diwasa menika tansah tuhu bekti kalian tiyang sepuh. Katitik Kang Mas Adipati, panjenengan pirsani menika pun Candrawati menika sak menika sampun akhir diwasa sampun besos prigel anggenipun ngadi salira ngadi busana dados boten damel kusem asmonan dalem kalian kula. Ngaten lho, Kang Mas Adipati, rak ya ngono to diajeng. Nggih. Semono uga garwa kuselir disekecak anggon mulunggo ya. Nuwun inggih Kang Mas Adipati. Awit pangestunan dalem sowan kula kalis niri ing sambikala. Namung sembah sungkem kula katur Kang Mas. Yo, sembah bektimu ingsun tampa. Genti pangestuku tampan ana ya Kyajeng. Inggih, matur nuwun Kang Mas. Nini Candrawati. Dawuh dalem Kangjeng Rama. Siramu wis melusowan ana ing ngarsaning Rama. Kepiye anggonmu ngayahi kewajiban Nini Candrawati? Inggih Kangjeng Rama, menika sedaya pakaryan kula sampun rampung lan mboten wonten ingkang kacicir Kangjeng Rama. Lah putraku kok pancen bekti pinter prigel. Ngaten Kang Mas Adipati. Ya, disekecak nang kula ngayun, Dek. Inggih Kangjeng Rama. Bali marang jeneng sira Kakang Patih Notoyudo. Ih, dawuh pangandika dalem Kanjeng Adipati. Sakwise satata ana ing pisuwanan iki ingsun kepung. Apa sing dadi kewajibanmu? Apa wis mbok tindakake? Ih, kepareng munjo atur menawi lepat nyun gunging samudra pangapunten. Iya, iya. Anggen kula kasampiran wonten ing pundak kanan kiring kula ngerekaken para kawula. Anggen kula mernoto para kawula wiwit saking karang pradesan minggahipun dumateng para nayaka padha. Wekdal sak mangke panguripanipun para kadang-kadang wonten ing karang pradesan menika tansah ayem tentrem gembah ripah loh jinawi. Mboten wonten ingkang sami tukar padu. Mboten wonten ingkang sami kekirangan sandang lan bugo. Siang pantaraning ratri tansah ngluguraken asma dalem Kanjeng Adipati. Ateges apa sing buaturake kuwi para kawula ana ing carang lampit ora ana salah sawiji sing kekurangan.
inggih kaluhuran. Awet menika saking kawicaksanan dalem anggenipun mangreh wonten ing kadipaten Carang Lampit mriki ngaten. Banjur tumenggung Notopati ingsun kepen keprungu apa sing dadi kewajibanmu nata olah kridaning para prajurit kepiye? Ya. Kula gladhi kridaning para prajurit sampun ketinggal Trengginas trampil oleh gegaman. Menawi kadipaten Carang Lampit mriki kedatangan mengsah sampun cekap kula lan para prajurit ingkang badhe ngadepi. Kabeh kuwi dadi tanggung jawabmu, mula perkara iki sira Kakang Patih lan Tumenggung uga para prajurit ingsun nitip Carang Lampit supaya ayem tentrem temoko sak burine. Inggih. Inggih. Menawi saking pamanggih kula jeng Adipati. Iya. Menawi perlu penjagaan dalem menika nampi malih para pemagangan enggal dados prajurit. Murih kegiatanipun Carang Lampit menika nglangkungi kegiatanipun kadipaten-kadipaten sanesipun. Kanthi mekaten mboten gampil kadipaten sanesipun badhe ngendih wonten ing Carang Lampit mriki. Kuwi mun ora dadi kewajibanmu. Nggih. Minangka wakil ingsun. Dadi kabeh wis tak pasrahke marang Sira. Oh ngaten. Iya. Menawi sedaya sampun pikantuk palilah dalem. Kula namung ngestokaken dawuh. Iya. Kakang Patih Nata Yudha. Nggih. Bombong rasaning atine ingsun. Sakwise kepengopong dadi pelaporanmu kabeh nanging ana salah siji sing dadekake runtik ing penggalih ingsun. Lho. Ingkang dados runtikipun penggalih dalem. Hambok bilih menika mboten dadosaken wewadi. Monggo. Kalau suwun dipun wedharaken ing wekdal menika wonten pasewakan agung menika jeng Adipati. Mbok bilih kula mangke saged paring udar-udaran. Saged atur udar-udaran wonten ngarsa dalem. Ya. Ngene Kakang Patih Nata Yudha. Nalika samono aku pengin ndhaupake putraku Yosi Candrawati kelawan salah sawijining nalindra ana ing bumi ayu. Raden Suryakusuma, putranipun Adipati ugi nggih Sabdajati. Oh ngaten menika tasih kalebet rayi dalem napa namung memitran. Sabdajati kuwi ya adikku. Ya oh rayi. Ngaten. Nanging ngene ya Kakang Patih. Tutuk sak titiwan iki durung ana pakabaran sing ndak tampa apa dene utusan bab anggon ngubat ndhaupake putraku si Candrawati. Oh ngeten. Dipun srantos langkung rumiyin to Mas Adipati sampun keseso. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Kula menika kepengin sanget badhe monjo atur bab menika. Panjenengan menika badhe memitran kanthi bebesanan ngaten. Ya sing tak karepe iki mangkono. Ateges aku bakal misahake Baluk. Oh, kempalaken balung apisah kanthi dhawuhaken ingkang putra Candrawati kalian pun Pangeran Suryakusuma. Oh, ngaten. Lah tentunipun menika sampun trep sanget. Kabeh kuwi dadi pirembagan. Nanging kasunyatan teko titiwan siki durung ana utusan. Oh, ngaten. Mangkrumah kerak nggih, rampung to Kang Mas Adipati. Kang Patih Nata Yudha. Iki. Kae sapa ora dak timbali Usmani miyak
ana ing pisuwanan iki. Napa kepareng kula kang murba? Ya tak parengake. Ora Kisanak. Kowe sak kloron kuwi kok. Kang sawiji ngagem cara pengageman kapangeranan lan ning kang sawiji kuwi kaya sajake kaya gedibal. Kowe kuwi saka ngendi lan sapa kang dadi asmamu? Nggih. Kowe iki ndereke sapa iki? Menika kula nderekaken jeneng Pangeran Suryakusumo. Suryakusumo. Lah kok lenggah ana ngisor iki kepiye to? Menika Suryakusumo. Kang Mas Artipati. Kene lho. Ditimbali Dagi. Ayo, kene, monggo, monggo. Menika Suryakusumo. Tiwas kebenaran Kakang Patih Utoyudo. Kowe ngisor kono. Piye to, Mas? Suryakusumo, Pangeran Suryakusumo. Terus malah digawi lenggah. Lanjut ke piyambak pun tinggal di piyambak. Monggo katulan kan enggak? Monggo lenggah. Sampun penjenengan menika sampun raket sanget kalian abdi. Ning sampun ngantos ngasoraken derajat penjenengan dalem niku wonten ngarsanipun jeneng Adipati kok. Monggo kula aturi lenggah Kang Prayogi. Mangko dhisik Kakang Patih nata yudo. Kakang Patih lungguh. Lenggah ora sop mboten sopan menika. Ampun diunggahke sopan. Wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati. Suryakusumo. Inggih kula. Durung rampung anggon kula rasanan kelawan Kakang Patih Nata Yudo. Nggih. Perkara anggonku ndhawuhake putriku si Candrawati kelawan sliramu. Malah kaporo ing wektu iki sliramu wis maksowan ana ing Carang Lampit. Lah. Apa bener sliramu kuwi tindak langke apa pancen diutus karo ramamu? Laras. Suryakusumo lho sing tak. Sing ditakon iki Suryakusumo kok nggih. Aja lancang kowe. Oh, wis pamunten. Nyuwun pamunten jeneng pangeran. Aja lancang. Coba enggal matur sing pratitis. Kepareng matur kula matur menapa kok nggih, ratiane ngaten to Kang Mas Adipati, Kang Mas Patih kok didangu. Sok menika tindakipun tebih dados radi saya mbilih ngaten kemrungsung penggalih gadawan Kang Rama kasuwun sowan ngoten ngendikanipun bagi pedhawuhan. Iya lali aku lali ngoten sing jenenge mlaku adoh kuwi jebul wong bagus kuwi iso lali nggih panjenengan kok bagus banget monggo matur kalian Kanjeng Adipati. Lho. Kang Mas Adipati. Ingsun ki ning papan kene. Anu. Tebih saking ngendi? Bumi Ayu. Tebih saking Bumi Ayu. Iya. Kula kadhawuhan Kanjeng Rama kinen nak yenaken ingkang badhe dipun pacangaken kalian kula pun Candrawati. Candrawati. Menapa ingkang lenggah jajar menika? Kok sembrono Kang Mas Adipati menika lho kados pundi to? Negara Prameswar. Nyuwun pangapunten kula dereng nyumerapi. Nanging ya ora kaya mangkono to Raden Suryakusumo. Lajeng ingkang pundi? Jajar kaya ngene kok ya. Piye to iki mono garwaku Permeswar. Oh nyuwun pangapunten calon ibu. Calon ibumu. Lho kok calon ibuku lho? Lah simbok mengke. Lho. Ibu Adipati kok ngaturi. Oh ngatur. Nggih. Inggih. Lajeng Candrawati ingkang pundi? Nini Candrawati. Inggih dawuh dalem Kanjeng Rama. Iki calon garwaku. Menika. Duh. Lho.
Jeng pangeran. Enten apa penjenengan menika? Kaget. Mangke rumiyin Mas Adipati. Gus Budi. Kok dadi kaget kok. Gus Budi. Wah, aku lino nyawang Yuparti. Mangke rumiyin penjenengan dalem napa? Moga-moga katon lenggah malih. Katon lenggah malih. Ndaupaken kalian niko pangeran. Katon lenggah malih. Manahipun karo kados pundi? Moga-moga pangandikane Adi Sabdo Jati. Ya putrane si Surya Kusuma. Lah iki Surya Kusuma wis ning papan kene. Mangke rumiyin to kok kados mekaten mbok dipun penggalih rumiyin lho. Nika le slaganipun kemawon. Slaganipun kados mekaten kok. Punten dalem sewu. Mbok bilih menika saking pasuryanipun putra dalem menika ingkang Sulistyo Warna. Semlorot ngaten. Gumun ngaten mbok bilih. Jebul calon dos pundi calon Nyai Surya Kusuma menika kok Nyai nyun sewu lenggahipun wonten mriku lho ngendikanipun putra wau calon ibu lak wirak lagi niku sanes Nyai menika Nyai iki Surya Kusuma apa lha menika Surya Kusuma kok kula Surya Kusuma wong ing jagat menika mboten wonten ingkang nami Surya Kusuma cacah kalih wontenipun namung kula. Condrowati rasa dipersani. Kepiye ini Condrowati? Lho nek kira-kira mboten saged lan mboten estu kula mboten apa. Ampun. Ampun. Ha menika sampun dados panjongko. Pundi to? Kedah kebisanan to nggih. Kekajangan menika dipun raketaken. Lah mestinipun tak enggal-enggal dipun daupaken sengkaaken dos pundi daupipun tepangan rumiyin tepangan di mongkor sini. Iki ana ing pisowanan lho Surya Kusuma ing benjangipun menawi kula dados putra mantu tegesipun lak benjang lak nggih kula to ingkang lenggahi wonten mriku nanging sliramu kuwi kudu duweni rasa sabar gitu. Wah wong arep saiki piye ayu kok kon sabar Surya Kusuma. Nggih, pangapunten. Sakwise sliramu mangerteni. Lho, slaganipun mriku lek mbok nyuwun pirsa Kang An. Di masa Dipati. Sepisan maneh Surya Kusuma. Nggih, dawuh dalem Rama. Sakwise sliramu kuwi mangerteni pasuryane Candrawati kepiye? Kula mboten. Lho. Dadi kok ora gelem. Boten kersa. Kurang kepiye putraku? Mboten sah dipun taros malih. Walah. Wong nggih sampun paes, kula ugi sampun lho lerek-lerek. Benjing menapa badhe pun daupaken? Ngene ya Surya Kusuma. Sakwise sliramu mangerteni putraku si Candrawati. Nggih. Perkara dina. Gumato ing dino mangko bakal rumpan karo Kakang Patih Natayuda dipun taros rumiyin karo putra. Oh nggih, langkung rumiyin pun nganti lali. Nggih. Menika langkung prayogi menawi dinten Selasa. Sebabe amargi Selasa menika sela-selaning menungso. Dados saged sami rawuh sura nggih do mboten jagung mangke jagung sedaya. Mestinipun sumbangane langkung kathah ngoten. Lah wong durung juga wis rombok sumbangan. Kurang sakit bab sumbangan kok. Nini Candrawati. Inggih kula ta Kanjeng Rama. Raden Surya Kusuma calon garwamu. Kepiye? Coba enggal matura. Aja mbok sawang terus to, ndredeg lho aku ah. Sajake kok menika Candrawati klecam klecem. Jeng Pangeran. Jeng Pangeran Surya Kusuma. Pripun ibu baru Rama duka? Pun Rama ora bakal duka. Oh iya iya. Fokus. Sedih lho aku tak ning nguri sedih lho. Ajeng napa? Koso pipis. Nggih menawi sampun dados piye? Kersane Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Heeh. Kula namung sendika dawuh. Putra nan dalem nika sampun sendika dawuh sarujuk menapa ingkang dados limbanganipun Kanjeng Ramanipun. Yep. Ngaten Kang Adipati. Rodo. Perjurit Kakang Patih Natayuda.
Iki dawuh dalem. Eman-eman gadah prajurit kok bisu sedaya to? Menika kok mboten saged ngendikan? Jeng pangeran, nggih, dawuh. Wonten ing Pasewakan Agung menika. Nggih. Menawi mboten dipun dangu jeng adipati mestinipun nggih kedah kendel ngaten lho. Lah ning kula lak calon putra mantu dangu niki kok mboten semaur? Lho panjenengan sanes sesembahanipun. Oh, kowe dadi ora nyembah aku ya? Sing gedhe pangapuramu. Ngene ya Surya Kusuma. Nggih, dawuh dalem Rama, kegendangan kegandengan putraku iki si Candrawati wis sarujuk bakal ndak dawuh iki marang sliramu. Wektu iki uga. Lho. Mengko dhisik aku durung rampung. Lah kok wektu niki? Wektu iki sliramu ndak keparengake sawetara manone pepungkuran ing taman utawa ana ing dalem kasatriyan isih. Mbok didhawuhke teng mriki mawon. Kersanipun malah dipun dhawuhaken sak menika ugi. Mengke nek kula niku dadak tekan pesanggrahan, nggih nek tresna kula tesih. Lah nek luntur. Kanjeng Adipati benjang sinapa mumpung purun reh ning kekalihipun sami gambuh ing penggalih. Iya. Sami tresnanipun kepara kula nggih sampun ngaturi para adipati ambok bilih saged dipun dawuhaken sak menika. Oh. Rekada ya. Matur nuwun. Ya wis. Tetukane tukane dicepake. Mereka kencana cepake perkara didawuhan iki. Ayo ngene dikali. Sik dodok niki ta. Kursine disingkir. Lah terus kula sing nganti sinten? Oh iya. Prajurit, prajurit. Untu kowe iki prajurit, prajurit. Wah, lho sik kaya narapidana. Niki nganti manten napa bandan? Kok malah dibondo? Anu kursine kek jurit kursine inggir to sik. Kok ndak nabrak kursi? Sambut tindak putraku. Balang gantal. Nggih, menika gantal. Suruh kang tinemu rose menika. Kembali jeng pangeran. Saya nyembah kang putri, saya nyembah. Lenggah ger. Yo, tak tompo pangabektimu. Aku dadi bojomu ya. Tangane halus. Sayangnya aku kalah dhuwur. Sungkem kamu kalian ibu. Ini Candrawati, sungkem dhisik ya. Ya pangestune Rama marang sliramu sak keloron. Pangestune Rama marang sliramu sak keloron jengger anakku. Nggih Rama. Muga-muga anggonmu jejodhoan. Manggo bagya mulya wiwit tekan saiki nganti gineng sapanginggil jar anakku Surya Kusuma lan Candrawati. Pangestune pun ibu tansah banyumili anggonmu karep ana ing bebrayan agung iki bisa nganti kakeninen bisa kanggo tulodo putra-putramu ing besuk eyong Gernini Candrawati lan Pangeran Surya Kusuma. Nggih, Ibu Mara Sepuh. Ngaturke bekti marang ibumu. Aku kok rambok, Jak? Nggih mriki. Nyaket mriki monggo Kang Mas. Ngaturaken sembah pangabekti nyuwun pangestu Ibu. Pangabekti Kanjeng Ibu. Nggih, kula pangestuni.
anak kula Candrawati. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Para gage. Nini Candrawati, pileng gawe sing sisih kene. Kok ya mesti kualik ngono to. Tak kleru to. Anu, jeneng pangeran kalian Candrawati lenggah wonten ngriki. Jeneng Adipati. Kanak-kanak, mereka jeneng gage. Eh, ya pinangan. Kok ora nek sing moto to? Oh, mengge sepi. Remen penggalih. Pangeran iki. Iki sak mestine aku. Saged pirsani putra Nandalem pun Candrawati dados pinangan ten. Kok sajak isin-isin? Pangeran Candrawati kowe aja isin to. Kula mboten isin. Boten ningse. Menika Kang Mas. Nah, sesuk nek wis dadi bojoku, kowe kepengin putra pira? Sing baku sok nek peputra bayi wae ya. Rama kula ngaturaken panuwun. Boten saged mbeta tetukon menapa-menapa. Kuwi mono ora ndak perlu ake. Oh nggih Kang Mas. Prajurit kok kowe arep nyumbang kok telat ki piye? Menika ora tak timbali kowe wani sowan tak kira jago kene prajurit ana gati apa? Kepareng matur. Ya. Atur uning Kanjeng Sultan. Kanjeng Dipati. Bilih ing taprawates wonten gendera umbul-umbul. Wingkingipun prajurit ingkang kathah tumuju dhateng mriki. Kersane. Nggih niku. Sing mbok karepake katekan mungsuh. Mono? Nggih. Kakang Patinata Yudha. Nggih, jauh dalem Jeng Adipati. Lagi wae penggaling sun bungah. Jalaran aku wis bisa ndhawuhake putra Gusti Candrawati lawan Surya Kusuma. Gegandhengan ana ing perkara iki kabeh ndak pasrahke marang sira tungganen para musuh. Monggo panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca cekap kula lan para tumenggung para prajurit ingkang badhe mangsulaken mengsah. Nyun pamit, nyun tambang pangestu. Prajurit, ayo. Nggih, sinuwun. Reka daya rek. Reka daya rek. Ayo, Ger. Candrawati, wis yo, garwamu yo. Ayo diajeng. Ki mau piye ta? Hop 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 hop. Pakmu iki piye? Eh. Kok pakmu tuh Kanjeng Rama? Kanjeng Rama. Lah wong lagi wae daupan ana musuh teko. Lah kok terus kene ditinggal prung iki terus kon piye? Nggih, niku jenengan malah saged posa pasien to. Oh, ngono. Mengke kula tak nonton. Ya, ngene. Rekawan daya. Wonten timbalan dawuh jenggelan. Kowe jaga-jaga ana njabane kelurahan. Kelurahan to. Anu taman. Nggih. Aku bakal manjing sawetara karo garwaku. Oh, ngaten. Monggo. Monggo. Ayo, Yayi. Eh, keri-keri. Ayo. Pripun to, Kang Mas?